Assalamualaikum. Nyantai, Bay. Santai mas, Mas. Ki arep ngobrol ki. Gimana? Karo ngopi ya? Oke, boleh. Rokok iki. Rokok. Masuk. Iki ngene, Bay. Arep ana project ki. Proyek apa ki? Projeke mbangun Mio. Mio jenengan kae. Ya, Piye. konsepnya ya kaya sing lagi ngetren lah. Oh, yo. Ganti velg, kepras jok, Boleh. karo pasang bilet. Bisa. Nah, velgnya VND lah. Api. Yo bilete nganggone AS. AS, oke, bisa. Nah, Boleh. totalane piro? Totalane 4.500.000 kurang luwih. 4.500.000. Ya, oke. Lah kira-kira nyekel di piro? Danane nembe ana 75.000. Danane 75.000. Iya. Ayo bangun Mio. Iya. Alah wis. Tuku mie ayam bareng nang. Padha.